Kula ingkang kandhanya manggambar-gambar saha dening antariksa awi gegeri cawuk ingkang wonten ing kayangan Jonggrang Sauka ya kayangan Surabaya. Niki para kados tresna budaya kakung saha putri ingkang tansah kinasih seni pandengan Maesa Sura Dina Sakti ingkang mijil saking tlatah Glendangan Ningit Tumpang Malang ingkang dipanikani dening bapa saipun disengkuyung pasukan geleng-geleng ori jinawulan ingkang kerja bareng dening teman-teman official ugi Arwa Project Music Production. Monggo mirsani ngantos titipurani pagelaran Rahayu awis dering sambiko. Tresna budaya kakung saha putri kang tansah kinasih seni pandengan Maesa Sura Dina Sakti ingkang mijil saking tlatah Glendangan Ningit Tumpang Malang ingkang dipanikani dening bapa saipun disengkuyung pasukan geleng-geleng ori jinawulan ingkang kerja bareng dening teman-teman official ugi Arwa Project Music Production. Monggo mirsani ngantos titipurani pagelaran Rahayu awis dering sambiko.
Karen ora tuh cewek lagi. Mangan itu warak terus main cocok nih main. Trisno budaya kakung saha putri kang tansah kinasih seni pandangan maesong sura Bima Sakti kang wijaya saking blendangan kinyit tumpang mawon ingkang dipandhikani dening Bapak saipun Isong Puyung pasukan digeleng-geleng ori jinaulan ingkang kerja bareng dening Glendem Official ugi Arwa Project Musik Production monggo mirsani ngantos ditipurani pagelaran Prahai alis nering sambiko
Project Pak Septi Remix. matur suwun. Wis sing bales sing gawe urip. Sepurane ra ambek aku sing mbek apa video ya ora iso fokus. Matur suwun jaga bagi kalian semuanya atas rezekinya. Aku ora iso main golek hiburan. Matur suwun. Mbak Septi, terima kasih. Cewek Pelangi, Mbak Mel, kabeh wis tanpa terkecuali. Tanpa kalian aku bukan apa-apa. Mau wae kanyang. Matur suwun sing kata belum-belum semuanya mas. Cewek Pelangi, Mbak Weni, Mbak Mel. Ya Mbak Mel, matur suwun. Hati-hati di jalan. Matur sing kata hati-hati nek mulai. Sehat selalu orang-orang baik. Anaknya main jadungan otot Mbak Mel, waktuan. This is Maheso Chudo Bima Sakti White Arwa Project Remix. Marcel Audi and pasukan Ayo ring. and Maheso Suro Official. Sabar ya kembangan kurang terung lagu terus kaweran golongane alodi. This is
tapi biarkan dia mencintai pilihannya. Yuk, tarik. Diaturakan segenggau kalian DJ dan disjoki. Kembali diaturakan spesial tampil senian bandengan Mahesa Suro Bima Sakti. Support Menit tapi YouTube cek kayak menit. Pasukan geleng-geleng original and Mahesa Suro Official. This is Justice Jockey Band. Wirane ten operator nganu lagu. Halo sama Dika. Salam. Salam Rai. Kali. Satu grup saja. Kita memang boleh mencintainya, tapi biarkan dia mencintai pilihannya. Rito. Mulai sadar lah di bocah dewi apa. Tenang aja, tenang, sabar, sabar.
Abdullah Nur, terima kasih Mbak Yona, Mas semua.
Bokap tak ngajak dijam Joki Kembang iki kolaborasi saking kesenian dengan Maheswa Suro Bima Sakti Support Rema Farm Pasukan Geleng-Geleng Original Special Collaboration Arwa Project White Armada Project Remake
Tresno Bedaya Kakung Saha Putri karena adegan berbahaya. Seni Pandangan Maesong Suro Masakti percuma saking telapak Blendangan Ingit Tumpang Malat ingkang dipandhingani dening Bapa Saipun Biseng Puyung pasukan Geleng-geleng Ori Jinalan Maesong Suro official Geleng official ugi Arwah Project Music Production monggo mirsani ngantos pituturane pagelaran rasane alis piring sambiko Semangkuwi tindak wonten ing siti pagelaran aku tak apa kalapan wae dangkel mari iki Dumawis ibu bumi bobok kuwasa kanggo meksa bumi lan lemah kene niat ingsun subuh sesaji sekul arum bondo sekar melati ora gedhe ora cilik sira bondo sira rasa ing wanci iki sun jaluk panguwasamu sira jantung laku lan gaweku aja sepisan sira gawe kanggo ritu pring pari gaweku isun bisa nyawisake maneka warna sesaji arupa lan arupa bondo singa dolok singa dalan-dalan kesenianku Maesa Suro Bima Sakti sumangga kula aturi rawuh kesenian Pandangan Maesa Suro Bima Sakti lan boten kesupen malih kula aturi sedherek kawan gangsal pancer ingkang wonten sisi etan sisi kidul sisi kulon lan sisi lor kula aturi makempal dados tunggal kula paringi dedahan sekul arum sakutupi Sekarang pukul 22.04. gelem lara ya wis kok rewel kon iki gue Ya, mohon maaf ada kesalahan teknis. Salen adono barang ala lan panjer timbul singkala dalane slamet anteng Maesa Suro Bima Sakti dijangkung Gusti Allah kang moga kawasa niat ingsun ngaji juran penatas sejati sejatine rasa-rasa kang sekti saking kersani Gusti. Assalamualaikum salam. Ya, hati-hati untuk para penonton yang mendekat. Saya minta untuk panitia dan kru Maesa Suro Bima Sakti untuk menertibkan anggotanya yang sedang kalah. Ya, jangan sampai ada yang keluar dari kalangan. Kami mohon kerjasamanya. Kami selaku pembawa acara ingin mengucapkan
koyo. Tak tepano kabeh. Yo, katut pocine. Mrene waris nang Malang tak jak ndelok obrit. Hati kayak opo sih lek sebelah sih. Ngantuk yo. Poci. Aja dibongkar. Waye lu. Pari. Ngelek ngarit. Yo. Kristal bos. Kena anda kalau keding. Kok geding apa nih? Oh, Kok geding? kalau keding kena. Nek. Klopo kading, Jeda. klopo ijo. Mau jeda. Ora ta. Wis patarana wis. Tak rekamno. Coba. Tak rekamno pean, tak rekamno. Rekamen. Kata-kata. Ora. Ndeng Wis le. foto nak rekam. Cuki. Sakdene Laskono kejaba banteng Mahesa Sura. Ora kuwi kata-katane bendungan kata-kata sijan, Pak. Mula ayo para kanca mlebu bantengan Mahesa Sura. Aja wedi, aja susah lan aja gelo. Mlebu banteng Mahesa Sura. Akeh dulur, akeh kanca, guyub rukun saeka praya. Muga-muga slamet ing samikala.
Support Maheso Suro Official N Pasukan